Jumiati ya Allah, sakit batuk ya Allah, ingkang 1 tahun. Mboten wonten lerene ya Allah, mbok bilih menika TBC. Mbok bilih wontenipun dhumateng wonten lambunge, mbok bilih dhumateng wonten gorokane, paru-parune, wonten pernapasanipun ingkang keganggu, ingkang dipanggeni makhluk jahat, roh jahat. Watuk naminipun ya Allah, gatel. Wonten Pak Allah sing nyembuhno, Allah sing semerep, mujizate Allah sing wonten. Dadi kenyataan, mboten wonten penyakit melih saged mlebet ya Allah. Mugi diridhak Allah doaku lho, diraosaken bojo minten, Jumiati. Dados waras enteng mboten wonten watuk melih mlebet. Rara watuk, penyakit watuk didalaken dhumateng Allah selaminipun dhateng ragane, dhumateng badane, dhumateng gorokane, dhumateng pundi-pundi dados enteng selaminipun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watuke ilang sega kewarasan. Tombone teko penyakite lunga, bawang putih ya Allah. Saking kados saking swarga, damel tombo ilangna watuk saged ilang. Dikunyah Bu. Saged waras saking kersane Allah. Pak Sarmi ya Allah, radang sendi. Tulang-tulange ya Allah, kejulinu rapuh. Wonten loro kabeh pating clekot. Ngaten. Ingkang mboten karuan rasane. Ya Allah, tali lambung. Makhluk-makhluk kotor mlebete saking makanan minuman ya Allah, saking dalan-dalan. Kersa Allah bebasaken. Bebasaken sak bersih-bersihe dadi warase. Dadi warase. Allah sing nyembuhno karena penyakit sing iso mlebu meneh di ragane Pak Sarni. Dadi wenteng sak enteng-enteng dikunyah. Di oncek sange ridhone Allah, pertolongane Allah. Dadi wontenipun kesembuhan ingkang permanen. Kewarasan ingkang permanen. Ugi diridhak Allah, dikabulaken dhumateng ping kula. Dadi warase Pak Sarni. Dadi entengi ragane. Dadi ilang radang sendine. Wonten nemplek penyakit-penyakit dhumateng sendinipun ilang blas. Allah sing ilangno. Buktinipun wonten sedayanipun ingkang saksinipun wonten. Ingkang gaib semerep Pak Sandi ingkang nyembuhaken Allah. Mbok bilih wonten sakit melih gangguan saking sinten mawon santet jengket 7 guna-guna diminum. Saged ilang. Dadi waras, tombone teko penyakit lindunga, rasa sendine ingkang pating cekot ilang. Waras saking kersane Allah, sembuh saking kersane Allah. Mujizate Allah sing wonten. Kuasane Allah sing wonten dadi kenyataan. Bu Salmah, asam urat sesek. Ya Allah. Sesek napase wonten kejulinu sikil-sikilan sak kabeh-kabeh. Allah sing nyembuhno. Allah sing nyembuhno wonten bang petak nika ya Allah. Damel tombone, damel ngusir setan, jin, damel ngusir penyakit. Allah sing wonten. Mboten wonten ingkang saged lindunipun. Bang petak, toya petak, garam petak ya Allah, damel tombo kados ingkang dhateng swarga. Ngilangaken penyakit, lepasaken penyakit, bebasaken saking ragane ibu, bapak menika sedanipun. Dados tunggal ya Allah, saged krasa bener-bener Allah bantu, Allah sing nyembuhno, Allah sing warasno, mboten gagal, mboten kualan, mboten kangelan. Dadi nyata sak nyata-nyatane. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Agamane ibu bapak menika sampun Islam ya Allah. Nabine Muhammad, nyuwun ridhone Allah. Nyuwun mujizate Allah. Kesembuhan ingkang permanen. Waras sak lawase. Tombone teko penyakite lunga, gak balik. Selamat aku sak panitia sak grup kabeh sing nulungi, selamat sing tak tulungi. Allah ana, Allah kuwasa, penyakite sirna. Sabda dadi supaku mandi pangucap guruku Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Rasane napa? Mripate napa? Telinga. Saya ukur-ukur, tapi pun kathah kacake. Kiri napa kanan? Niku tok. Nggih. Terus kalian pusingnya saya wonten. Ten mandap ki mau. Pusingnya saya wonten. Penilang. Alhamdulillah ya Allah. Nika telinganipun tasih ukur-ukur saged wonten ilang blas. Wonten bedengungipun, bengungipun ya Allah. Ilang blas. Allah sing nyembuhno. Sedanipun saksinipun. Wonten ingkang saged sisanipun dhateng ragane. Dadi enteng-enteng saklaminipun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rasane napa? Alhamdulillah waras nika ya Allah. Alhamdulillah matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Pun inggih Pak. Bapak Jumiren matanipun buram ya Allah ingkang sakit. Alhamdulillah ya Allah. Dereng kula tangleti sampun sanjang padang. Allah sing nyembuhno saksine sedayanipun. Mugi donga kula mandi Bapak niki waras laminipun ya Allah.
jenengan tutup dalane mlebu makhluk jahat, roh jahat ingkang dadosi sakit, ingkang dadosi rezeki seret. Jenengan singkiraken ya Allah, bukaaken rezekine, warasaken ragane salaminipun. Allahu Akbar. Maturun ya Allah, maturun ya Allah, maturun Pak Jumiren. Maturun ya Allah, mugi waras salaminipun. Tinggangipun alhamdulillah ya Allah, maturun ya Allah. Nika ngakoni ki Mbak, maturun ya Allah. Matur alhamdulillah, alhamdulillah pun alhamdulillah maturun dhateng Allah. Waras salawase. Pak Warti sakit lambung, terus pundi? Dalam? Sampeyan kunyah, cek tambah tuntas. Bu Jumianti batuk, terus dereng tuntas. Sampeyan mut dhisik. Ran. Enggak usah. Enggak usah. Itu cek minum. Dikunyah dong, Pak Sarni. Ayo di Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ingkang dhateng gorokanipun tasik gatel. Tasik wonten mancing watuk kersa Allah bebasaken sampai bersih. Marasaken lara gatele ingkang wonten penyakit-penyakit sukma ngbawa rolan sak lintunipun ya Allah nemplek. Tasik boten prami, tasik boten purun medal, tasik terikat. Makhluk kotor menika ya Allah, jenengan bebasaken. Saking raganipun Bu Jumiati. Dadi enteng sak lawase, dadi waras sak lawase, dadi sembuh lawase. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waras saking kersane Allah. Sembuh saking kersane Allah. Mujizat saking kersane Allah. Ga ana penyakit mlebu meneh. Dadi lara patuke. Dadi watuk, dadi gatel gorokane. Sakabeh virus-virus iku, penyakit-penyakit iku diusir mbek Allah. Adem liyane. Dadi waras sak lawase. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dadi kenyataan Allah sing nrimo. Gak ngeneki panitia, gak ngeneki sing nulungi, gak ngeneki sakabeh. Allah sing ana. Dadi waras sirep sakabeh sang Allah. Watuke lunga tembone teko, penyakite sirna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pun enteng mboten? Yakin? Nah niku sono mboten? Oh, tesih sekedhik ya Allah. Mandi omonganipun piyambak mugi sakata waras ya Allah. Sakata waras Allah sing ngilangaken dimut melih Allah sing bersihaken tombone niki teko ya Allah penyakit lunga mboten melih mlebet mboten melih saged ganggu mboten saged berbuat napa-napa Allah sing maringi tombo saking swarga mujizat Allah bang petak menika dadosaken tombone ya Allah saking swarga mugi waras salaminipun ibu menika mboten gatele wonten sekedhik mboten wonten ilang blas sempurna saking kersane Allah malih Allah ingkang jahat malih ingkang gambar gatel saged lepas virus-virus sak lintu-lintunipun bangsane kewan, bangsane tanaman, salah makan minum, dadi penyakit gatel, wonten watuk ilang. Dhumateng paru-parune, dhumateng pernapasane, dhumateng wonten saraf-sarafe ilang. Allah sing ngilangaken mboten kula. Saksinipun sedanipun waras saking kersane Allah Akbar Akbar. Pun niki beto wangsul. Pun monggo alhamdulillah. Iki napa Mas?